Kita hadirkan ada Mei Angkara Herna Infaka. Thank you.
vậy. Sing penyanyi ini gendang munggah. Gus Danang ini segala meneh sampean ya. Rembulane. Rembulane tro. Rembulane kam. Semunar dadari. Padang jingklang tro. Padang jingklang kam. Lintang. Beki tawang Wista musik apa wae anggere vokale langgame Pak Toko. Sing ngrungokke kaya kesirep to. Iya. Oh denane ana sing kejiret kok ora. Apa ngono? Iya. Kesusu ambek angan wedhus. Aduh. Alah. Pating kalebiar Cahyani berarti kadang kerap kelip lho Gom. Iya dro. Angci ratri uslaro Wanci ratri ki apa dro? Tengah bengi lho Gom. Ora iso suara angin sumripit mitit soyo gegerit mana engkang nandang yo. Oh, jebulane wuyung, Kang. Mulake ke taman loro asmoro. Hayo duh kusuma wilangan songolan kale. Nanana Mugi welasing kula. Sumpah ayu apa radrenyo sawangan iki awakku sing guru kelapa Sunset.